Yo manunggal nereng putih mayu hayu ning sagum tumati. Untuk acara pertama yaitu pembukaan pada kesempatan malam hari ini, semoga tidak ada halangan, kita buka dengan bacaan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara yang kedua yaitu wujud doa Jawa, jamasan pusaka untuk menjamas air, tumpeng serta sesaji lainnya yang akan dimulai dengan Raja Kolocokro, Hono Coroko, wolak-waliknya, serta Sastro Pinudati. Selanjutnya dilanjutkan dengan rangkaian matrak 2 dari Sastra Jendra Hayuningrat Pangruwating Diyu yang merupakan rangkaian ini untuk jamasan pusaka yang akan dilaksanakan langsung oleh Kanjeng Ibu Ida Sekar Kinasih selaku pemangku Paseban Sekar Kinasih. Kepada Kanjeng Ibu saya persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, Om Swastiastu, salam kebajikan, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Niki mangke langsung acara jamasan riyin nggih bersalipun mboten terlalu bengi. Terus mulai kali wujud doa secara singkat mawon. Dilanjutkan dengan rangkaian Raja Kolocokro dan Sastro Pinudati, kemudian jamasan pusaka. Hong wilahing sekaring bawana langgeng, niat ingsun ngobong menyang, niat ingsun suguh tumpeng minangka kangge sarana sambung rasa dumateng Gusti kang agarya jagat, kangge sarana sambung rasa dumateng jagat ageng, kangge sarana sambung rasa dumateng para leluhur kita sendiri dari awal hingga akhir, kangge sarana sambung rasa dumateng para leluhur Nuswantara, kangge sarana sambung rasa dumateng para pendiri bangsa lan para pahlawan nasional, kangge sarana sambung rasa dumateng para guru kita baik yang masih hidup maupun yang sudah meninggal, kanthi kumupus kelukipun ingkang pethak lan kanthi gondhonipun ingkang arum sageta handadosaken perantara menapa ingkang dados panyuwunipun sedaya sederek kula ingkang rawuh wonten ing Paseban Sekar Kinasih dalu menika sageta maujud lan kasembatan. Monggo ditahan nafas beberapa detik, 3 detik, kemudian diucapkan bareng-bareng kasembatan. Tarik nafas dalam-dalam, dipikirkan apa yang diniatkan atau apa yang menjadi hajatnya masing-masing. Monggo 1, 2, 3. Kasembatan. Kasembatan.
Prayoganiro ana caraka Data Sawala padha jayana moga padha ngata bagama nyaya jedapa lawa satada karacanaha ngata bagama nyaya jedapa lawa satada karacanaha ngata bagama nyaya jedapa lawa satada karacanaha iya maraja Jaramaya iya marani Niramaya iya midura Radumiya iya midusa Sadumiya iya dayuda dayudaya iya silapa palasiya iya silyasa palasiya iya sihama mahasiya kala mangsa samangloka kaya ramung murayaka kanibusa sapunika kanibaya ya punika Prayoganiro yo hang siu si hang yo nang siu si nang yo jang siu si jang yo rang siu si rang yo kang siu si kang yo dang siu si dang yo tang siu si tang yo sang siu si sang yo wang siu si wang yo lang siu si lang yo pang siu si pang yo dang siu si dang yo jang siu si jang yo yang siu si yang yo nyang siu si nyang yo mang siu si mang yo kang siu si kang yo bang siu si bang yo tang siu si tang yo ngang siu si ngang yo ngang siu si ngang yo tang siu si tang yo bang siu si bang yo kang siu si bang si kang yo mang siu si mang yo nyang siu si nyang yo yang siu si yang yo jang siu si jang yo dang siu si dang yo pang siu si pang yo lang siu si lang yo wang siu si wang yo sang siu si sang yo dang siu yo tang siu si tang yo dang siu si dang yo kang siu si kang yo rang siu si rang yo chang siu si chang yo nang siu si nang yo hang siu si hang Prayoganiro Rahayu selamat kasembatan
Teguh Rahayu selamat dari Sambikawa Kasembadan. Untuk acara selanjutnya yaitu Santi Puji yang akan disampaikan. Tentang tali sampurasun langsung diselesaikan ya. Jadi selanjutnya yaitu pembukaan tali sambung rasa. Bagi sedulur-dulur yang mau bergabung meditasi hening sambung rasa ya, sedangkan kita semuanya dimohonkan untuk hening dalam pembukaan tali sambung rasa ini. Kepada Kanjeng Ibu Ida kami persilakan. Nyuwun tulung lampu dimatikan, Kang Fatah sakit nyuwun tulung. Saklar di belakang pintu. Belakang kanan. Meditasi hening sambung rasa adalah tata cara yang ada di Paseban. Bagi panjenengan sedaya ingkang mau ikut bergabung tata cara heningnya, monggo. Ini nama sudah tertulis di sini, sudah saya baca semua. Tapi yang tidak mau ikut juga tidak apa-apa. Tapi sekarang kita hening bersama bareng-bareng, ya. Terus duduk senyamannya, tangan monggo diletakkan di atas dengkul masing-masing senyamannya. Nah, nanti beberapa menit ke depan saja sambil kita mengheningkan cipta sebelum rangkaian acara berikutnya. Bisa dirasakan dari ujung-ujung tangan atau ujung kaki, atau mungkin dari lundunan bisa dirasakan adanya aliran energi alam yang masuk dari sini. Oke, monggo saya mulai. Nyimak nafas ya, nafas selembut-lembutnya sealami mungkin. Monggo sambung rasa datang Gusti. Monggo sambung rasa datang para leluhur kita sendiri dari awal hingga akhir. Monggo sambung rasa dumateng para leluhur ingkang lenggah wonten ing sekitar kita saat ini lan wonten ing tlatah Gunung Penanggungan sedaya. Monggo sambung rasa dumateng para leluhur Nusantara dan para pahlawan bangsa kita. Monggo sambung rasa dumateng para guru-guru kita, baik yang masih hidup maupun yang sudah wafat. Nyimak nafas, keluar masuknya nafas monggo disadari. Beberapa menit ke depan kita hening bersama sambil dirasakan adanya energi yang masuk. Silakan.
Selesai, tangan digosok-gosokkan keduanya sampai terasa hangat atau agak panas. Kemudian diusapkan ke wajah dan seluruh tubuh 3 kali ya. Coba. Acara selanjutnya yaitu sambutan-sambutan karena Bapak Lurah dan Bapak Polo berhalangan hadir, yaitu sambutan yang pertama yaitu sambutan oleh Kanjeng Ibu Ida Sekarginasih. Kepada Kanjeng Ibu saya persilakan. Ya, mohon salam ya, mboten usah salam malih. Kaping sepindah kula aturaken salam hormat kula dumateng Bapak Sono, monggo sesepuh saking Mojopat dan Kidungan itu. Kemudian Bapak Sugeng ingkang sampun royo-royo rawuh saking Indonesia nggih. Lan sedaya pinisepuh saha sederek-sederek sedaya ingkang boten saged kula sebat setunggal-setunggal. Matur nuwun sanget kawigatosanipun sampun kersa rawuh wonten ing Paseban Sekarginasih dalu menika. Wonten acara malam Rebo palingan ingkang kaping kalih. Mugi-mugi mangke salajengipun acara menika saged dados rujukan nggih, kangge saged dados sarana silaturahmi kagem sedaya ingkang kersa rawuh wonten mriki lan mugi wonten manfaat lan sae kangge sedaya kita. Mungkin saya akan menjelaskan sedikit mawon nggih tentang meditasi yang barusan kita laksanakan tadi, yaitu meditasi hening sambung rasa. Nah, meditasi hening sambung rasa menika meditasi spiritual yang bertujuan untuk kita nyambung datang para leluhur lan alam semesta. Jadi tadi yang sudah ada prosesi pembukaan tali sambung rasa secara metafisik dengan penyaluran energi murni alam. Untuk tata cara selanjutnya nanti bisa di-share ke grup atau di luar acara ini, biar tidak terlalu malam. Selain terima kasih, juga saya menyampaikan permohonan maaf apabila dalam penyambutan dalu menika tasik kathah kekirangan di sana sini. Nggih menika kemampuan Paseban dalam menyambut panjenengan sedaya. Ngoten nggih, matur nuwun. Monggo dipun lanjutaken maseke acaranipun. Rahayu rahayu rahayu. Acara selanjutnya yaitu Santi Puji yang akan dibawakan oleh Bopo Ardi. Kepada Bopo Ardi kami persilakan. Kepareng ngaturaken uluk salam pamuji rahayu. Rahayu rahayu sagung dumadi. Rahayu sagung dumadi. Saderengipun kula ngaturaken sekar kidung Santi Puji kasuhun dumateng sedaya ingkang rawuh. Monggo ngenehaken swasana sawatawis nyuwun dumateng Gusti ingkang murping dumadi. Amrih kasembatan menapa ingkang dados panjangka kula lan panjenengan sedaya sarta dipun paringi karahayon kawilujengan kanugrahan ingkang linangkung. Kidung Santi Puji badhe kasekaraken Yo manunggal nereng putih mayu hayu ning sagung tumati
samya hangayati sujud srana mahas sepi memintosi yuang manon santi santi sesantiastuti kunjuk Gusti Pangran Moho Suci Lenuhurna asma nipun langgeng ing lami duduh mustikaning hayom mugi anggung tinepena ing bendung pangayun ayuning kasih rumantahno sekang agung kenging katentreman yakti kabegjan ingkang sejatos Maha mulya pengungsen tentreme kalbu tu ing sagung putih suci midhangetno atur sujud panyuwun kawula kasih mumpung anggung ayem ayom dan sekar hitung santi puji kanthi pelok peti asih sampun kasihaken
Busana rahayu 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 sagung dumadi. Rahayu sagung dumadi. Untuk acara selanjutnya yaitu sambutan dari Bopo Sono sekaligus dilanjutkan kidungan dan macapat. Kepada Bopo Sono kami haturkan. Sambutan barang. Semanggakan mawon panjenengan yang ngatur. Nggih, mboten nuwun rahayu. Rahayu. Iki langsung mawon pocopatan Cilir Dumatos. Monggo sinten ingkang badhe nyikarunia? Kita ongso monggo. Iki bebas anune, sak anu cakepane. Niki mangke wonten wedharanipun, Bu. Ya mumpung niki mumpung enten Pak Sugeng. Pak Sugeng nggih. Nah, iki emane-emane mboten diginakne. Nggih, iki wonten pungkasan mangkon. Pungkasan nggih. Lajeng tutup kidung Sari Rahayu. Matur nuwun rahayu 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 sagung dumadi. Rahayu sagung dumadi. Kalih padha mawon, kalih padha mawon. Sekar Asmarandono. Iya sih. Gagrak terawulan. Gagrak trawulan. Iya. Asmarandono gagrak trawulan. Sik mung jane. Napa? Iki mau lho jane. Aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking pokor kencanane Iya. isine donga tetulak sandang klawan pangan yaiku bagian nipun wong melek sabarana rimo Iya. Nego titik. ana tulis yang widi wong mak sabarana rimo kinanjar dawa umure Ya. kinacek dening sesama agung pangaribawa Iso tak krimi. yen kong sila rapune iku gampang gone golek topo Iya. matur nuwun Pun kesesat. Matur nuwun rahayu sagung dumadi. Jonggrang. Tepangaken nami kula Tuin Raharjo saking paguyuban Tirta Kauripan Gempol Pasuruan. Pasuruan. Kula badhe nyekar gambu. Pitutur bener iku
sayektine apantes tiniru nadyan metu saking wong sutra papeki lamun becik nggone urip iku pantes sira anggo ana pacopanipun Pocapan. napa Pocapan. ana pocapanipun adikuna adikang adikung pan adikang kitang adikung pan hesti adikuna ula iku telu pisan mati sampya matur nuwun rahayu sagung dumati Rahayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumati. rahayu sagung dumati Kula Busita saking bangsal paguyuban Salaka Gading Mojosari. Kula badhe nyekar megat ruh. Sikro miler sang ketesi nangka bajul kawan dosa keni engar samiwa ing pungkur tanampi ing kanan keri sang ketek lampahnya halon suprantene sroning tias aklir tumongkong mangko bawat senen Kamis mangkono iku liripun nora kaya wong ngabdi bro ing palantaran katong matur nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh rahayu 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 sagung dumati Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumati. Nami kula hati, kula niki murid Mbah Giman saking Salaka Gading Mojosari. Bunda nyuwun duka menika kula damel dharang kula paringi judul Weton Pahing. Kranten kula menika inggih kelahiran Rebo Pahing. Dipun wastani mak kula ngaten. Berapa niki sing rawuh Rebo Pahing kok. Ono waran
tansah diina marang sak padha padane merga bongkar kang peru katutan sifat dalu geni jari lagu pangucap nanging dudu iku niat bener ning ran limo ngucap ditatap tumindak miwah wedi iku nggawa wibawa kang jinangkung cakra tantuk langit leluhur suci kang sami prapta anuji ing salirane welas ase satu lambaran tekad kang pinuji ngimbangi ing bebrayan warna kang mituhu goib katon ing sasmita rupa bejo apa pajupan ing Gusti tansah eling yuang Nun Rahayu Sagung Dumadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada kata ingkang ingkang syarat kata dipulih nggih matur suwun talipun. Assalamualaikum. Kula badhe ngaturaken sekarang tubuh angkul anak. nggih mangane nek syarat dipulih wonten bakat Singgah kalau singgah pansumingkah kalau durga sumingkir sing asirah sing asukung sami asta tapi mboten kalih singotan kasak mata pisanan persis sing tangga sing awu sing bau sahadat Jawi kabeh padha sumingkira ing telange jala niti anu yang keroncong nyanyi keroncong aja anggota lan rencana sahadat Jawi apane ingsun yasun dadi urip lumaku
iku sapa nang meningin singgasana ing tawang tuang prajamu sinebut pura kancana bebetengi raja wasi Nun kali foto yang sampai kalau terakan Rahayu Sagung Dumadi. Singang sono. Singang, bukan singang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu Sagung Dumadi. Rahayu Sagung Dumadi. Nami kula Suliarning saking paguyuban Saloko Gading. Muridipun Bobo Giman. Kula badhe nyekar Mas Kumambang. Natyan silih pepepyo Itu asmara. kaki mimi satu yang sana kalamun rutan becik nora pantas enten nuto apan koyo mangun mangkono matekan iki sanadyan wong tuwa yen duwe Cedak butuh apa? becik miwatindak tanpa yuko. Nggih nuwun rahayu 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 Sagung Dumadi. Rahayu Sagung Dumadi. Gue nembang nih, Bang. Kesempatan. Iya. Ya wih. Ini Mbak Nopon nih, Mbak Nopon. Bujono niku, Bujono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu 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 Sagung Dumadi. Kula badhe aturaken kangge saking Selatu Malang. Banter. Kena ruput ala becik lawan bejo cilaka mapan saking ing badan Ini nanane dipun sami kena ruput ala becik lawan bejo cilaka mapan saking ing badan priyangga dudu saking wong liya pramila ati saking
Rahayu Sagung Dumadi. Tukar dadang kula. Lamun sira anggeguru kaki amilya manusa kang nyoto ingkang becik martabate sarta kang roh ing kukung kang ibadah lan kang wirangi syukur oleh wong tapa ingkang wis mungkul tan mikir pawelian iku pantes sira granana kaki sartane kaweruhana nun rahayu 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 Sagung Dumadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu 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 Sagung Dumadi. Rahayu rahayu Sagung Dumadi. Kula badhe ngkar ganggu. Sekar ganggu pencatur kancinatur olah kang kalantur tanpa tutur katulo-tulo kakali kadaluwarsa katutuh kapatopan dadi tawon ojo nganti kabanjur sabaran olah kang ora jujur yen kabanjur saya dikucutan becik becik upaya iku pitutur ing kang sayektos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu rahayu saking Jombang paguyuban Tirtosuro saking Jombang semut ireng anak-anak sapi kebobong kang nyabrang kali Bengawan keong gondang jarak sumute timun ukuran 8 Surabaya geger kepati gegere
Dawa ngoyak macan cinandak minadahan bumbung alun-alun Kartosura Gajah Mata cinancang wit sida gure mati cineker ayam rahayu rahayu rahayu